Pasti hafal kalau ini. Peteng rasane ati kananda sengiting liyan nyawa aku kowe laku katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Tumeko ngendika tresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kepisah marang kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang dalilo aku kudu kang mas mustika ning ati dongoku siji tresno iki Indonesia. Mangga goyang nih.